Allahu Akbar. Dipun caosi. Napa manut DN? Apa iki penak? Sinom kuatra. Kuwate iki kuat. Lah terus Kena digoyang ora? ya iki jenenge nglaras dhisik kok Oh, iya, iya, ya. iya. Sinome ya. Katur para pini sepuh. Genti kene ta? Gentenan? Heeh. Ganti haluan ya. Mbok aku kene cedak kotak hawane haluan. ayem. Rene era. Bareng aku cedak kotak terus arep rene. Nah ini. Mbok aku kira kotak ini iki nek jan. Jo sumelang, engko arep digaweke kotak dhewe ning Mas Temon. Kotak apa? Arep digaweke kotak. Kotak apa? Oh. Terbelok. Ayo muni ya. Ora. Ora cetha. Ponselane sinan nggih, Bu? Nggih. Nolat laku
Suryangkarta. Nggih. Wilujeng ngerahapi pasukata dahar, wilujeng midhangetaken. Yo El, cek kok en asolole El. Piye iki? Identitas ya. Kanggo sanggurian. Iya. Apa mau? Aku rapati cetha kok. Piye Mas Yanto? Nonton wayang nganti tengah wengi campur sari sangkuriang gawe senenge ati. Pancen bener. Sip. Amin. Muga-muga kemawon. Nggih. Gawe senenge ati Amin, Kyai Mas. Kathah. Wah jan dasare yo ringkes tenan. Ringkes. Saatase piyai papat wis jan mumpuni kabeh, Mas. Lah kowe ora ngerti ketoke papat. Lah? Sing liyane iki mlebu ning orjen cilik-cilik kaya gone kok. Nek yo mung aku jane melu urun rembug kanggo kanca-kanca penabuh ki mbok menawa digugus sithik-sithik. Arek kepiye? Usul Diopeni apa? kesehatane saking larise lho. Sampeyan pirsani. Sak panggung kok pucet kabeh. Ya Allah. Masuk angin kabeh. Lah kowe ngerti apa ora? Sesuk ki tanggal 6 wayah setoran dadi do pucet. Aku ki nek miyuku wis lunas jane ya gawe. Monggo Bu Eli. Diamini lho Mas. Amin, Allahumma amin. Munggah haji Muga-muga kemawon. Iki mau piye Mas? Senggakmu mau piye Mas Yanto? Garingan Mas. Tuku suwek neng pasar legi MC-ne uncek taun ngarep munggah haji layan ora mati. Muga-muga amin. Amin, munggah haji ya tetep mati. Kepidak-pidak meneh iki. Iki so ngutuh nek idak-idakan tok iki.
mau demo saiki munggah haji. Ya muga-muga kemawon. Masa kok sensitif ya uncek iki. Piye-piye kok ora beneran kok. Aku ki mbuh kok. Oh, nah yo sensitif saploke bojone meteng. Wah, bojone wis meteng to, Ki? Ora nek tanggapan kuwi tak kandhani. Angger bar boleh tanggapan ki mampir ning Alfamart. Saiki tuku apa? Prenagen. Malah promosi. Kok ya manjur men. Ora nek sing percaya. Atase ucek kok iso ngetengi wong. Berarti kowe tak kandhake bojomu. Kayak meteng karo sapa? Hamba. Yeah.